samarpa more sumusuping raja jati panas panas Ger Adipati Lembu Gilang, aku wis ngerti sing mbok karepki. Nggonmu semedi nyenyuwun ngersane Gusti kang akarya jagat. Kowe kepengin ngerti sejatine sing mateni wong tuamu nalika semana. Ger Lembu Gilang,
yen kowe kepengin ngerti patine wong tuamu Hadipati Lembu Bawono, kowe bakal tak wenehi ngerti yo Le. Sing mateni wong tuamu ora ana loro telu mung siji, Sang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Mula saka kuwi ngger Lembu Gilang, cetha wong tuamu wis mati sing mateni Brawijaya ing Majapahit. Kowe dina iki supaya bisa mbaleske wirange wong tuwa cukup semene ngger. Kanjeng Adipati Lembu sawetawis monggo kula aturi juga radenipun semeti. Om Swastiastu Pawikna Makita. Om Swastiastu Pawikna Makita. Om Swastiastu Pawikna Makita. Kula pun Senopati Kemahapa. Sliramu maaf. Namung kula nyuwun pamunten saderengipun Kanjeng Pati. Kantos kula wani jugaraken kalih panjenengan meminta kalih Gusti Kanjeng. Lajeng sejatosipun wonten perkawis napa? Senopati maaf Bang. Apa sebabe nganti panjenengan ora kendhat anggonku nyuwun marang Sang Widiwasa. Kawuranira ing sawise panjenenganku iki diwini suda dadi pengayoman momong para kawula ana ing Kabupaten Sading. Aku wis tininggal kelawan Rama Prabu Lembu Bawono kang nalika. Aku ora ngerti sedaning Rama Prabu yen saka rumangsa kabeh para sepuh para saka guru ana ing Kabupaten Sading memadhekake bab sedaning Rama Prabu. Nanging panjenenganku kudu aku kudu ngerti sapa ing satenane sing nyirnakake marang Bapak Dalem ya Rama Prabu Lembu Bawono. Jebul sedane Rama Prabu kira merga kasenjal mayang lawan Sang Widiwasa ora. Nanging sedane kakrenah marang liyan. Sapa sing krenah? Sedane Rama Prabu ora ana loro telune, mung sawiji. Ratu Majapahit Brawijaya. Kanjeng Pati, Mabangun pamunten saderengipun panjenengan dipun naraken wijel kakung saged nyang kedah balasaken sedanipun Kang Rama ingkang berkenah kalih Brawijaya wonten ing Majapahit. bener. Ora kleru. Jenenge aku anak lanang kudu iso mikul dhuwur mendem jero marang asmaning wong tuwa. Nanging durung wae panjenenganku mbales marang bebudaning wong atuaku. Nanging wong tuaku wis kakrenah marang liyan. Apa aku cukup ringgih jigrang sela tumpang duwe palenggan ana ing Kabupaten Sading. Muktiku anjek-anjek wangkene wong atuaku. Mula Mak Bang
yen pancen kuwe duwe pratela kang kaya ngono. Wiwit hari iki aku bakal tumeka ing kraton Majapahit. Gawe rusuh ing kraton Majapahit. Muti tuwuh sasedane Rama Prabu Lembubawana. Kanjeng Adipati ampun sisah penyangkang Jemakah. Mangke kula lan sedaya para prajurit ingkang pedhak wonten ing kraton Majapahit kanthi nyuwun mustakanipun Brawijaya wonten ing Yen pancen kowe wis ana kesagen. Rek lampet rongga timbul. Kawula ing sajeng dikepyakake tumeka ing kraton Majapahit gawe rusuh. Ayo bae. Brawijaya. Mombeo sing seger. Mangano sing enak. Jeluk meneh bakal jaluk nyawamu.